cilik. Minggu dolanan ngalor ngidul bokonge dipecuti. Wis men ora apa-apa. Men bilur kabeh. Engko aku mengkari nambani, ngono ta? Oh, lah pancen tok sejet ta. Aku seneng nek nambani Mbahmu Putri iki aku seneng. Oh, cah gemblung ora. Sing jeneng wong tuwa kok dienggo sak kepenake dhewe. Arep kaya ngapa kae Mbahmu Putri Antasena? Heeh. Penak lungguhmu ya, Nger? Iya, wis ora kurang kepenak. Bisa nggone. Ana dawuhmu apa wae? Ora wigati apa dene kowe sowan. Lho, kok dadak tambuh? Mestine Siwa wis nampa nawala saka aku. Iya, aku wis nampa. Wis disurasa isining nawala. Pancen wis tak surasa isining nawala. Yen to pancen wis mbok surasa isining nawala, mestine Siwa wis tanggap marang apa kang dadi karepe wisanggeni. Lah saiki ngene. Gandeng Siwa wis ngerti lan tanggap isining nawala, aku mengkari nyuwun dawuhing Siwa Duryudana. Piye? Munggo babakan negara Ngastina. Mbok maringake wutuh, aku ya trima. Mbok paringake mung separo, aku ya ora apa-apa. Waton aku iso misusungake kelawan wong tuaku Pandhawa. Sabab ngene ya, Wa. Aku karo Kakang Antasena ki wong sing ora iso basa, wong sing ora iso tata krama. Monggo ngendikaning wong tuwa, wong yen duwe anak kuwi ora perlu munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Nanging cukup tumindak ingkang becik, pakarti ingkang prayoga sarta ngerti unggah-ungguh lan tata krama. Kuwi padha karo wis nyuwargake marang wong tuwa. Lah gandeng aku iku ora iso tata krama, aku iku ora iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misusungake kamulyaning wong tuaku para Pandhawa sarana aku nyuwun negara Ngastina. Gajeke critane iki mbiyen tak dudu negaramu. Iki mbiyen negarane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Ning gandeng Kanjeng Eyang kuwi surata ning Kasedan Jati. Monggo bak diparingke marang Kanjeng Eyang Dastarata. Kanjeng Eyang Dastarata nampa pitungkase Kanjeng Eyang Pandhu, samangsa-mangsa pundhenku Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina kon balekake ning mangune ngumut gula krasa legi. Kamukten ora dibalekake ning diparingake karo anake. Dadi tak anggap Siwa Duryudana kuwi Nalendra nyilih negara. Mula gandeng sing kawogan kepengin njaluk ya balekno, ora ana jamak lumane wong nyilih kok dijaluk bali kok ora entuk ki, terus nyilih cara ngendi? Pripun paman? Bener kok, nggih. Leres niku. Wong nyilih niku ya kudune dibalekke. Lah wong nyilih kok ya ora dibalekke niku ya ora bener. Rak ya ngono ta, Nggih? Iya, Mbah. Lah rak ngaten ta. Mboten sampeyan niku nderek pundi? Sementara niki nderek sing payu. Kula mriko bingung malah panjenengan mriko kaya dene wong gojek, kaya dene wong guyon. Mang padhangke ati kula, aja dienggo sembrono. Bisa ngeni. Kenapa? Ngeling ngono ya, Nggir. Yen to wong tuamu Kurawa iki cacahe akeh. Yen to ngati negara Ngastina iki tak barekake marang panguwasaning para Pandhawa lumantar anakku wisanggeni. Mula kaki sawangen. Banjur awakmu Duryudana bakal menyang endi papan dununge? Aku kudu ngeyup menyang endi? Kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkara sampean. Perkara sampean arep ngeyup menyang endi kuwi sak karepmu. Wong aku ya wis ngerti critane. Sampean ya ora nate ngayomi marang wong tuaku Pandhawa. Sampean ora nate ngayomi marang wong tuwa-tuwaku Pandhawa 5 cacahe. Wong tuaku Pandhawa 5 cacahe mapan ana ing alas pirang-pirang puluh taun suwene ora mbok tampa ning negara Ngastina. Monggo iki janjane negarane Pandhawa. Sampeyan ora gagas uriping para Pandhawa, sampeyan ora mikir uriping para Pandhawa. Lah kok saiki bareng negara tak jaluk, aku kon mikir uripmu ki